Aku salam kabeh. Karo sampean layanan analitis Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben parameter ing liyane rinci. Sampean bisa ngaso yen perlu. Kita propose kanggo nimbang kabeh pratandha saka perusahaan ing pitakonan ing liyane rinci. Saiki ayo nganalisa indikator kinerja saiki perusahaan. Monarch Casino and Resort, Inc. ticker MCRI. Review iki digawe nggunakake data wiwit 18 Mei 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Monarch Casino and Resort, Inc. kalebu subkategori. Leisure rates 29 perusahaan melu analisis, sing cukup makili. Kita bakal weruh pancasan final nyedaki mburi video iki. Skor sakap kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 7,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori minus 0,5 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar as umume. Kita waca sing asil rata-rata kanggo pasar saham minangka kap punika 1,9 terms. Marang perusahaan 7,5 Monarch Casino and Resort. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Monarch Casino and Resort, Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Monarch Casino and Resort nuduhake dinamika 23,4%. Marang dinamika rega ing subkategori 12,7%. Iki ora mbuktekaken apa definitively, nanging iku worth njupuk kasunyatan iki menyang akun. Kapitalisasi pasar perusahaan Monarch Casino and Resort regane $53 sen miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $196 miliar. Monarch Casino and Resort nuduhake 0,778%, iku salah siji saka perusahaan cilik ing subkategori. Nilai buku perusahaan punika $0,53 sen miliar. Kanthi kapitalisasi buku subkategori $56 miliar. Monarch Casino and Resort 0,959%. Bandingaken enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Monarch Casino and Resort, Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,778%. Regane buku 0,959%. Yaiku 23% luwih saka pangsa pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca ing subkategori apik 1. Organisasi sing diteliti duweni kewajiban utang $106 miliar. Utang kanggo rasio kapitalisasi buku 3% saka ibu kutha. Taksiran tingkat perusahaan saka kewajiban finansial apik banget 2 terms. Rega pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 16. Rata-rata kanggo subkategori punika 39,5, kang 59% luwih murah tinimbang kanggo subkategori. Rating saka rega bursa saham kanggo rasio Mediawiki dibandingake karo organisasi ing subkategori apik banget 2 terms. Mediawiki kanggo pungkasan 12 sasi ana $96 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ditaksir sakwentara ing $96 yuta. Kang 0% luwih saka saiki. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 2,9. Rata-rata kanggo subkategori punika 2,5, kang 16% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori, pasable 0 poin.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $530 mayuta-yuta. Revenue nerusake kanggo sabanjur 12 sasi punika provisionally $530 mayuta-yuta, kang 0% luwih saka saiki. Taksiran pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Marginality punika 18,2%, karo rata-rata ing subkategori 6,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 11,9%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 1,134%. Iki 46% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake ora seimbang karo rega bursa saham organisasi Monarch Casino and Resort tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $527.000. Lan kanggo subkategori $768.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 31,4%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben pegawai $33.000. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $19.500. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 69%. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan saben pegawai organisasi punika $181.000. Ing subkategori $311.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 72%. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Saham for sale punika 1,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 4,3%. Iki minangka indikator saka risiko remote cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 66% kanggo perusahaan Monarch Casino and Resort. Dene ing subkategori tataran resi 14 59%. Duweni potensi, sekuritas subkategori dipetik luwih murah tinimbang perusahaan Monarch Casino and Resort. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $82.77. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $87.99. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 6%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis perusahaan Monarch Casino and Resort. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $82.78 US. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis regane cukup dhuwur. Penilaian perusahaan adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 88,45. Mandeg mundut disetel ing 77,11. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan didandani kanthi mandiri adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 17 Juni 2025.
utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, iki bakal dadi transaksi neraca kanggo didol. Video ing menehi hasil wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho ditutup ing rega saiki. Matur nuwun banget kanggo kabeh wong sing nonton video iki lan nggunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets. Sampeyan kabeh penonton paling keren ing saindenging jagat.